Nun kaparakaturaken postingan yun kawit travel terus Jembatan Solo Purworejo Bapak Dewa ingkang sampun properti kawedayan janji terus
Jih, matur suwun nggih Mas Kembar nggih. Oh ya Allah. Kawis turu sampun kepareng. Satoto rakit wonten ing sakajengipun. Wisma Agung Baraya Ageng Ibu Mirahati ugi ingkang kepareng nglarapaken calon pinanganten kakung tumuli kepareng samekta wonten ing sasana adicara. Lon-lonan lumaksana sang Narpacundaka kinarya pandhedaning Baraya Ageng padhanipun Ibu Mirahati dun ingkang kepareng narapaken calon pinanganten kagem Injih Abagus Dimas Ari Prastyo kakang didining sedaya Baraya Ageng kadasta ingkang kepareng mijil saking ngimbang RT Selikur Pendowo Harjo Sewon Bantul tumuli kepareng manjing wonten ing sasana adicara kapurwagan ingkang kepareng hanganti adan Widiwidana ugi sarat sarana nuninjing sarat sarana jangkeping palakrama ugi netepi adat Widiwidana ingkang lumampah wonten ing lelaban bungkus RT 3 Parang Kritis Kretek Bantul Ngayogja Karta Adiningrat tumuli kepareng manjing wonten ing sasana adicara kapentingan panjenenganipun Sang Narpacundaka meninjauipun Bapa Jumikir tumuli kepareng lenggah wonten ing sasana adicara anglenggahi palenggahan ingkang kacawisan ugi kepareng sedaya adat Widiwidana kinarya sarana jangkeping palakrama tur kepareng ing sasana ingkang kapiji Yun pangapunten sawetawis sampun kepareng lenggah kanthi ingkang prayogi tumuli sedaya Baraya Ageng Ibu Mirahati ingkang kapandhikan deninipun Bapak Jumikir tumuli kepareng lenggah kanthi ingkang prayogi sinambi tetembangan suko mari suko
lumantar kadang-kadang abdi pengrawit Sun Production ugi wonten ing kalenggahan enjang siang menika panjenenganipun Bapak Sularko dalam Ibu Sumirah ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa winates sugeng lenggah kanthi ingkang ecuan sekeco kanthi mardu mardikanipun kalih kasumanggaaken. Sarangan kalian Sari Production. Aduh Romo Ibu ngapuran aku yen ono salah lalu boku bareng mangsane aku duweni dosa nganti saiki sing rasane ganjarane. Sarangan kalian Sun Production. Bersama Abang ngapuran aku yen ono salah lalu boku karo mangsane aku duweni dosa nganti saiki sing rasane lali tansan tetonggo memuji marang kang kuwasa mugi ganento pare kaya pura urip ayem tenang uga ganti mulya bersama Sun Production. See
siji sing wani nganti ana wani barang wong tuwa yen nganti ana sing siji sing wani suwargane donya ana resine wong tuwa wong kaku suci gede ganjarane suwargane donya ana resine wong tuwa wong kaku suci gede ganjarane. Wonten tunggalipun sewu. Monggo Mas Manto dan Mas Madi bersama Sun Production. Saben dina mong ngalamun jroning sepi sampun among tansah katulu wewayanganmu Kang Mas wong bagus ilalitan bisa lali saya rucit Ugi ngaturaken kasugan rawuh panjenenganipun Inggih. Bapak mantan Lurah Parangtritis menika. Nggih, sugeng Oke, rawuh, nggih. Ugi Bapak Bapak. kami tuwa. Ono sing aktif nggih. Mereka Bapak Lurah Parangtritis Nggih, nggih. masih aktif. Ugi Bapak kami tuwa ugi sampun keparang rawuh matur Nggih, sembah sugeng nuwun. enjang. nggih. Sugeng Monggo sugeng enjang. Mongko Kang Mas katresnanku Bapak seni yang bisa tinuku cendok lengket
kepareng ngaturaken sugeng rawuh ugi boten kata lumpen mbok bilih sampun kepareng samekta wonten ing ngarsa jenengan dika hawtawis wonten unjukan lan wewangunipun kasinggihan kasumanggaaken dumateng sedaya para lenggah para bapak miwah ibu tumuli kepareng anggra sepi unjukan twindaranipun kanthi ingkang prayogi kanthi mardikaning penggalih kasumanggaaken ugi sinambi tetembangan suka parisuka lumantar Sun Production monggo Mbak Novi Tohir lanjut lagi mongko kang mas sampun kalih tembang. Inggih matur sembah nuwun Mbak Novi. Ugi sampun kepareng nampi sasmita saking botenipun kadang panawung krida bilih tata upacara wonten ing rikalodhangan enjang siang punika tumuli kapurwakan. Ingkang saestu boten ateges ngirangi kamardikan Bapak Ibu ingkang saweg nedeng-nedengipun ngresepi unjukan tuwindaharanipun nggih wedal sampun kepareng dungkap pramila adicara ing rikalenggahan enjang siang punika kapurwakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwah sih wilasaning Gusti ingkang Maha Asih. Mugi tansah tumedhak kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula Waradin sagung dumati. Kula nuwun nun kepareng ngaturaken amit-amit pasang kaliman tapik mugi tinebena ing iluduni lepat ing tulak sare. Wonten ngarsanipun para pepundhen sepuh bini sepuh saha aji sepuh ingkang hanggung hamastuti datang pepoyaning kautamen ingkang pantes lamun to pinundi wonten ngarsanipun para alim para ulama Bapak Haji dalah Ibu Hajah Bapak Kiai tuwin Ibu Nyai ingkang rinten dalu tansah sumanding serat pustaka aji wahyuning ilahi kinarya panuntun kiblating manembah jati ingkang satuhu luhur ing budi wonten ngarsanipun para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari lumebering dumateng panjenenganipun Bapak Lurah Parangtritis panjenenganipun Bapak Kami Tuwa Bapak RW Bapak RT kinarya pandam-pandumping para kawula ingkang satuhu pantes nampi pakurmatan wonten ngarsanipun baraya ageng panjenenganipun Bapak Ibu Mirahati Gotrah Kalawangsa ingkang kepareng mijil saking Ngimbang RT selikur Pendawa Harjo Sewon Bantul ingkang satuhu pantes nampi pakurmatan
dumateng ngarsanipun para bapak miwah ibu sumrambahipun dumateng para kadang werda taruna warga ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Nyuwun pangapunten ingkang agung awit kula kumawani ngadeg jejeg wonten ngarsa njingandika ingkang saestu mundi dawuh panjenipun barya ageng Bapak Sularko dalah Ibu Sumirah ginen kula ingkang kepareng nderekaken laksaning tata upacara seserahan wonten ing rikalenggahan enjang siang punika. Kinarya purwakaning atur sayektos boten wonten atur ingkang langkung endah kajawi raos puja puji astuti kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih ingkang sampun kepareng babar barokah rahmah dumateng panjenengan dalasan kula satemah wonten ing rikalenggahan enjang siang punika tasih kepareng nyawiji derek hangestreni tuwin hanjenengi tata upacara seserahan lung tinampen badhe ijab kabulipun Ahayu anak Ma'ruf Nurjana kalian Abagus Dimas Ari Prasetyo. Boten kata lumpen sholawat salam mugi tansah katetepno wonten ngarsanipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sang musti ganing jagat sekaring bawana ingkang saestu tansah antuk-antuk menggah syafaat lan pitulunganipun wonten ing yaumul kiamah sak mangke amin Allahumma amin. Para rawuh para bapak miwah ibu ingkang sinuba ing pakurmatan sarene wedal sampun keparang dungkap pramila keparengaken kula jering pambyawara hamurwani laksaning tata upacara ing rikalodhangan enjang siang punika. Ananging saderengipun dan kepareng lumangosaken urut rantamaning adicara ingkang sampun rinakit rinumpaka dening sedaya panawung krida. Wondene adicara ingkang kapisan lan inggih purwakaning adicara tumuli kalajengaken wedaring pangandika pambagya harja yuwana kasupingan paripurnanipun wedaring pambagya harja yuwana kasupingan tumuli adicara tanggap sabda lan inggih pasrah tuwin tampi tumuli simbolis lung tinampen kalajengaken adicara adun nikah atau akad nikah tumuli kapungkasi kanthi panutup. Para bapak miwah ibu ingkang pantes nami pakurmatan sumangga lajeng tata upacara ing rikalodhangan enjang siang punika tinar buka kanthi sawetawis ngeningaken cipta ngangklungaken jangga maos basmalah ingkang kepareng raso agami Islam dene ingkang raso agami sanesipun kasumanggaaken kanthi kawicaksanan piyambak-piyambak ndedonga kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi kanthi umbuling waosan basmalah hamurwani laksaning tata upacara ing rikalodhangan enjang siang menika purwa madya wusana sakmangke mugi tansah pinaringan rahayu tebih ing sambe kala amin Allahumma amin. Sayaning para rawuh para bapak miwah ibu ingkang sinuba ing pakurmatan tata laksaning adicara ingkang kapindho nelinci wedaring pangandika pambagya harja yuwana kasugengan pramila katurut dumateng panjenenganipun Bapak Sujati yen hambuk bilih sampun keparang samekta tumuli keparang linggar saking papan palenggahan tumuju wonten ing sasana pandayaning wicara tumuli keparang ingkang kepareng ngampingi panjenenganipun Bapak Sularko dalah Ibu Sumirah wedal sasana sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu
wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadar abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da amma ba'du. Dateng asalipun para lenggah kakung Sumawana Putri kadang udo ngerdo ingkang winamuni Suko Basuki. Kanthi nambaran traksila ing bukti nggih ngaturaken sewu agunging pangarsana. Jawab Pradopo keparipun Bapa Sularko sekalian. Saestu wonten ing wekdal enjang menika kula ingkang kapiji pinangka tananing basa kinenhang ngaturaken munggah udaring gonto babar sedya raos suka imbang manah bingah wakasana kasih sedya wigatos sejati. Tinarbuka keparing langkung sumuga kita derek sesarengan kanthi manungku puja astawa pujiastuti. Hangaturaken raos syukur wonten asaripun Gusti ingkang Maha Agung awit sih wiloso miwah barokah ingkang sampun lumentah dumateng panjenengan sedaya dalasan kula kadhiki wonten ing wirunggan enjang menika. Kula panjenengan sedaya tasihipun panggihaken wonten ing papan menika wonten ing giyanipun Bapa Sularko kanthi wilujeng boten wonten alangan sukagali punapa. Wadene menggah wekas lekas ing sedya wigatos sing jati ing mriki kepareng kawula hangaturaken nadyan to hamba bilih panjenengan sedaya sampun ngawulingani wigat dening sedya. Niki panjenenganipun Bapa Sularko sekalian hanetep darmaning sepuh. Amiwa Hasiri Mahardya Suto ngentas pitulus putra putrinipun ingkang seselihipun Roro Ayu Ana Makduk Nurjana ingkang insyaallah samangke badhe kadobaken kaliyan Dimas Ari Prasetyo niki putra Tanoyo panjenenganipun Bapa Sumedi almarhum saha Ibu Merahati ingkang pidalem wonten ing Nyimbang RT Selikur Pendowo Harjo Sewon Bantul. Puntene akan insyaallah badhe katindakaken ing dinten menika dinten Sepu Pahing Surya kaping selangkung April warsa 2026 wanci tabuh sanga wonten ing papan menika utawi wonten ing dalipun Bapa Sularko mriki. Ing salajengipun panyuwunipun Bapa Sularko sekalian wonten ngarsa panjenengan sedaya mugi wonten lelaning penggalih para tamu kakung Sumawana Putri kersa paring panjurung pandonga pamuji saha pangestu mugi ing samangke lumadining upacara ijab kabul menapa dene wisudan jati panggihipun lisang pinanganten sekalian wiwit lekas dumugi pungkas ing samangke tansah manggih rahayu wilujeng eskala boten wonten alangan satunggaling menapa. Ingkang kanthi menika panjenenganipun Bapa Sularko sekalian tansah anglenggana labet menungso kirang sempurna mbok bilih anggenipun ananggapi rawuh panjenengan sedaya wonten kiranging tanggap tangguh gupuh mewah suguh saha anggenipun angaturi papan palenggahan kirang anuju prana kalian andhap so inggiling kalenggahan panjenengan. Saestu panjenenganipun Bapa Sularko sekalian lumantar kula tansah kumadah klubering pangabsana. Mbok bilih mekaten sawetawis atur pambagyus harjo saking kula pinangka pungkasaning atur mbok bilih wonten tuna dungkaping atur tutur ingkang kalantur-lantur ugi kiranging subasita ing reh basa Dwikrama jeneng Silawadir paris sesunderan apuranto menawi wonten lepat atur kawula. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten lan semanten wedaring pangrakiting parama sastra pambagyo harjo yuwana kasugengan saking panjenenganipun Bapa Sularko dalah Ibu Sumirah lumantar panjenenganipun Bapa Sujati pramila gunging panuwun ingkang tanpa winates katuraken dumateng panjenenganipun Bapa Sujati ingkang sampun kepareng medhar
panganten ing rikalenggahan enjang siang menika. Sayaning para rawuh, para bapak miwah ibu ingkang pantes nampi pakurmatan paripurna wedaring pangandika pambagya harja yuwana kasugengan tumuli tumapaking laksaning tata upacara ingkang salajengipun neninji wedaring pangandika pasrah saking warga ageng Ibu Mirahati pramila katur dumateng panjenenganipun narpa cundhakaning kandha panjenenganipun bapa jumikir yen hamba bilih sampun keparang samakta tumuli keparang linggar saking papan palenggahan tumuju wonten ing sasana adicara pedal sasana sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nuwun mugi sih wiloso pangayuman miwah berkah dalem Gusti ingkang Maha Mirah sumwasih. Mugi tansah karentahna tumrap kula dalasan panjenengan sedaya wiwit sak menika ngantos dumugi ing salajengipun. Dumateng ngarsanipun para pepunden sepuh, bini sepuh, sesepuh, miwah aji sepuh. Ingkang satuhu hanggung hamastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu pinapetin. Bapak Ibu sagunging para tamu, para enggah ingkang satu winantung karahayon. Nuwun sewu kepareng kula ngaturaken wigatosing marak sowan kula sakadang wonten ing ari kalenggan menika. Namung saderengipun kula ngaturaken wigatosing atur kepareng langkung rumiyin kula ngaturaken bilih kula namung manungsa limrah ingkang tuna ing Subasita linangkung perkawis pangertaning parama sastra Jawi babar pisan kula boten mangertos. Pramila ingkang menika mesti kemawon mangke anggen kula matur dumateng ngarsa panjenengan sedaya kathah atur ingkang boten dadosaken sarjuning penggalih kula mawantu-wantu cumadung lumunturing sih samudra pangakesan. Den wigatosing marak sowan kula wonten ing mriki hawit saking naminipun Ibu Mirahati menapa dene sedaya kula wangsa ingkang sepisan kepareng nderek silaturahmi dumateng ngarsanipun Bapak Ibu sagunging para lenggah kakung saha putri samudayanipun ingkang kepareng lenggah wonten ing pasamuan menika. Ingkang kaping kalih kepareng haturaken sungkem saha pangabekti. Kunjuk dumateng ngarsanipun sanggya para pepunden sepuh, bini sepuh, sesepuh miwah aji sepuh ingkang kepareng lenggah wonten ing pasamuan menika. Ing salajengipun kepareng hangaturaken salam taklim. Mugi katur dumateng ngarsanipun calon kadang pisan kinasih punika bilihipun Bapak Sularto menapa dene Ibu Sumirah. Sumrambahipun dumateng ngarsanipun sesami kadang kadyan taruna samudayanipun kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wondene kepareng kula aturaken menggah upakarti ingkang angka pisan. Ingkang ngawujud pisang arum sedah arum ingkang sinebat pisang sanggan. Pisang sanggan kanthi mengku pralampita mugi ing mangke panjenenganipun Bapak Sularko menapa dene Ibu Sumirah. Anggenipun hangentas pitulos nuhuni darmaning ngawat sepuh mala kramekaken atmaja kenyanipun. Wiwit purwa madya wusana tansah kinanjar wilujeng kalis rubida nir ing sambi kala.
Lembet upakarti ingkang kalih nun inggih ingkang sinebat Redono Arto. Namung awit saking keparingipun kadang kula panjenenganipun Ibu Mirahati kula mboten kepareng ngaturaken sepinten lan sepinten wicanganipun. Lembet salajengipun ugi hanetepi adat Widiwidana ingkang lumampah ing wewengkon Ngayogyakarta Hadiningrat dan inggih ngaturaken mas kawin. Salajengipun ugi wonten upakarti sanesipun. Ingkang upakarti menika boten saged kula sebat setunggal mboko setunggal, kula gerba kemawon. Ingkang awujud guru bakal, guru dadi. Wonten ingkang mentah, wonten ingkang mateng. Salajengipun ugi ngaturaken sawetawis ageman kira langkung setunggal pengadeg ugi kosmetik ingkang samakih minangka jangkeping ngadi busana miwah ngadi salira calon Sri Temanten Putri. Salajengipun ugi nyuwun tambahing donga pangestu dumateng Bapak Ibu saking para enggah. Mugi samangkih lampah kula sak kadang. Saking mriki dumugi papan kula piyambak ing imbang samangkih. Tansah pinanggih wilujeng kalih rubida nir ing sambikala. Kejawi ingkang menika kula ugi nderek handhet donga nyenyadong nyuwun dumateng Arsa Dalem Gusti ingkang muli nanggung. Mugi mangke sak pengker kula dusun mriki tansah pinanggih ayem tentrem atut runtut ing samudayanipun. Mugi dados dusun ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Temah jumbuh ingkang ginayuh, sembada ingkang sinebya, rahayu kang tinuju, basuki kang kaesti, bejo kang sarwa jinangka. Makaten sawetawis ingkang dados satur kula lan kula ingkang kepareng ngaturaken wigatos sing ngatur wonten ing ari kalenggan menika mesti kemawon ugi kathah kalepatanipun awit sedaya menika saking cubluk supeting pangertosan kula. Pramila sedaya kalepatan kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Mekaten kula pungkasi hadanallahu wa yakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula kunduraken kadang pangriptaning adicara. Nuwun matur nuwun. Kanthi wijang wijiling pangandika terang tetes terwaca cetha wetaring pangandikan saking panjenenganipun Bapak Jumaju Mikir kinarya talanging basa suri sarya panjenenganipun Ibu Mirahati Gotrah Kalawangsa pramila gunging panuwun ingkang tanpa winates katuraken dumateng panjenenganipun ingkang pinantuing pakurmatan narpa cundaka nut inggih panjenenganipun Bapak Jumikir. Para lenggah, para bapak miwah ibu kagung putri senedahan ingkang pantes nampi pakurmatan paripurna wetaring pangandikan pasrah saking panjenenganipun Bapak Jumikir tumuli laksaning tata upacara ingkang saajengipun neninjih wetaring pangandika panampi saking keluarga ageng Bapak Suwarko dalah Ibu Sumirah. Pramila katur dumateng panjenenganipun ingkang winantuing pakurmatan neninjih panjenenganipun Bapak Sigit Untara tumuli kepareng lingkar saking papan palenggahan tumuju wonten ing sasana pandayaning wicara.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yun sewu dhateng ngarsanipun Bapak Jumikir ingkang jumeneng ngembani wuwus. Kateng badhe pisan ingkang tansah winengku saking pakurmatan. Dhateng ngarsanipun Simbah Lurah Parangtritis Sumrambah Cinjang Pamong Kalurahan Parangtritis ingkang ngaman ceri pilenggan enjang menika ingkang satuhu dahat kinurmatan. Ngarsanipun para pinisepuh sesepuh pepunden dalasan aji sepuh ngawiyat Simbah Atmanto Sutrisno ingkang satuhu dahat sinungkeman. Dhateng ngarsanipun para alim ulama Romo Kiai Ibu Nyai Romo Haji Ibu Hajah ingkang siang pantoro ratri tansah sumanding pustakaning ilahi ingkang tansah asih dhateng sesami pinurwakan kanthi nderek ngunjukaken raos puji dalah syukur dhateng ingkang ngakarya loka ing sampun keparengangi jawantahaken berkah hidayah miwah inayah ingkang rumentah dhateng para kawula dasih katipi enjang menika kula panjenengan dipun keparengaken nunggal sasana wonten ing papan menika kanthi sepen ing rubeda setunggal menapa alhamdulillahirabbil alamin. Mboten kata lumpen sholawat salam kunjuk dhateng sekaring bawana Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak garwa sak putra sak sederek miwah sedaya penderek pangajab kula panjenengan sak mangke keparenga ginanjar sawaatipun wiwit madyapada ngantos tumekeng delahan. Amin ya robbal alamin. Purwakaning pangandika gati saking pepunden kula Rama Jumakir pilih rawuh wonten ing rompok bungkus kawijil pangandikan pilih nderek silaturahim dhateng sedaya keluarga bungkus kula ngaturaken sanget agenging matur nuwun ateges keluarga saking Nyimbang anggenipun sakmangke badhe nyekseni lari kekalih kawisuda estu kababar wonten ing enjang menika ing salajengipun sedaya keluarga saking Nyimbang amaringaken salam taklim miwah sungkem pangabekti dhateng tiyang sepuh kula Bapak Sularko menapa dene Ibu Sumirah ngawiyat sedaya pinisepuh miwah para lenggah wonten ing bungkus mriki kula tampi mugi dawa ing sami-sami kanthi ngunduraken lumantar atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katiti mboten wonten raos sangga runggi malih saking penggalihipun Ibu Mirahati menapa dinipun bagus Dimas Ari Prasetyo bilih musti kaning pangandikan enjang menika tedak wonten ing bungkus nderekaken rayi kula pun Dimas Ari Prasetyo kapasrahaken dhateng tiyang sepuh kula Bapak Sularko sak keluarga tumuli kawisuda palakrami miterat adat Widi Widono wonten ing bungkus Parangtritis mriki estu ngestokaken dawuh bilih sakmangke para-para ingkang piniji karya saking KUA Kapanewon Kretek sampun lenggah boten gantos condro wedal menika ugi atmaja sarimbit nuninjih pun lare kula pawestri Ana Makrub Nurjana menapa dene Dimas Ari Prasetyo wonten papan menika ugi sakmangke badhe kawisuda. Ing salajengipun agenging raos katresnan pun bagus Dimas Ari Prasetyo dhateng rayi kula pun Ana Makrub Nurjana. Rayi kula tasih kaparingan piranti ngabdi sarira menapa dene piranti ngabdi busana
Saestu sedaya kula sak mangke saged anjang kepilih setyaning warni rayi kula Ana Makrub Nurjanah. Mila kula sanget ngaturaken agenging amatur nuwun ingkang tanpa sinitra. Mboten cekap mekaten sedaya keluarga saking Ngimbang tasih kepareng hanganti sarana tuwin warana ingkang boten saged kula piji-piji kalebet piranti wilujengan, piranti ameng-ameng estu menika andayani pangaribawaning Pangeran ingkang Maha Nasa sak mangke anggenipun paring kanugrahan dhateng keluarga kekalih mugia. Anggenipun sak mangke nangsuli kekadangan lumantar atmaja sarimpit antawisipun keluarga Ibu Mirahati menapa dene Bapak Sularko tansah lestantun ngantos pungkasing jagat. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun dipun ngendikaken bilih adicara utawi pilenggan prasaja enjang menika paripurna lumantar Bapak Jumagir keluarga saking Ngimbang kepareng badhe jengkar pilenggahan. Boten sanes kula sak keluarga namung nderekaken sugeng tindak mugi lumaksana saking rompok bungkus mriki ngantos dumugi bale prajanipun piyambak-piyambak wonten ing Ngimbang Pendawaharja Sewon Bantul tansah jinangkung karharjan sewang-sewang nyuwun tambahing pamuji pangestu sedaya keluarga ing bungkus mriki tansah winengku ing kawidadan. Mekaten sawetawis atur saking kula amakili Bapak Sularko anamung nyuwun sepisan malih nyuwun tambahing donga pamuji mugi-mugi atmaja badhe pinanganten sarimbit sak mangke anggenipun anglampahi wisuda palakrami sageta lulus sembodo ingkang sinedya. Ugi nyuwun tambahing donga pangestu sak mangke anggenipun sami mbangun bebrayan enggal tansah ginanjar mawaddah warahmah sak temah binangun keluarga ingkang sakinah barokah. Amin. Enggalo ginanjar momongan ingkang soleh lan solehah. Mekaten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken sepisan malih sedaya tumpang suh kirang trep menapa dene kirang jangkep estu nyuwun lumunturing sih samudra pangaksama. Wedal kula konduraken akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Mekaten lan semanten wedharing pangandika panampi saking panjenenganipun Bapak Sularko dalah Ibu Sumirah lumantar panjenenganipun ingkang winantuwing pakurmatan dan inggih panjenenganipun Bapak Sigit Untara pramila gunging panuwun ingkang tanpa winates katuraken dumateng panjenenganipun Bapak Sigit Untara ingkang sampun kepareng medhar pangandikanipun hanampi menapa ingkang pangandikanipun saking keluarga ageng Ibu Mirahati. Para rawuh, para lenggah, para bapak miwah ibu kakung putri sinedahan ingkang satuhu pantes nampi pakurmatan tata laksaning adicara ingkang salajengipun nelinjih hanjang kepi tata upacara seserahan tumuli keparang hangatane adicara simbolis lung tinampen. Pramila katur panjenenganipun Bapak Jumikir dalah Ibu Mirahati kalian ugi panjenenganipun Bapak Sularko dalah Ibu Sumirah boten katumpen Bapak Sigit Untara kepareng hangatane laksaning tata upacara simbolis lung tinampen. Kepareng linggar saking papan palenggahan tumuju wonten ing sasana kang piniji.
satunggaling adat widiwidono ingkang kapiji kinarya kagem simbolis lung tinampen menika wonten arta kinarya srana urun srakah wonten ing rikalenggahan siang menika Noniji kagem nyebetaken anginipun sami kekadangan antawisipun bago ageng Ibu Mirahati kalian baryo ageng Bapak Suwarko dalah Ibu Sumirah. Pekaten laksaning tata upacara simbolis lung tinampen ingkang sampun menika dening panjenenganipun Bapak Jumikir dalah Bapak Sigit Untara ugi kaampingan daya ageng Bapak Suwarko dalah Ibu Sumirah ugi panjenenganipun Ibu Mirahati. Sawetawis sampun kepareng lumaksana sedaya laksaning tata upacara tumuli tumapak ing wahyaning mangsa kala adicara adun nikah tumuli badhe kapurwakan. Ananging saderengipun adicara adun nikah kasuwun dumateng panjenenganipun Abagus Dimas Ari Prastyo tumuli kepareng jumeneng ugi nyuwun keparengipun Bapak Jumikir kepareng hanglolos duwungipun Mas Bagus Dimas Ari Prastyo tumuli kepareng Mas Dimas Ari Prastyo tumuli nyuwun idi palilah jawat asta kalian Romo lan Ibu. Sang narpo cundhakaning kondo ingkang kepareng hanglos duwungipun calon pinanganten kakung tumuli kepareng Abagus Dimas Ari Prastyo tindak sowan wonten ngarsanipun Rama Ibu nyuwun idi palilah ugi nyuwun panjurung donga pangestunipun kanthi mbabar jawat asta. Ibu ingkang putra ngaturaken sungkem bekti ugi nyuwun tambahing panjurung donga pangestu Ibu bilih ingkang putra kepareng netepi darmaning kakung kepareng badhe palakrama kalian Ahayu anak Ma'ruf Nurjana paripurna sowan ngatenipun Ibu tumuli sowan ing asalipun Rama ugi nyuwun idi palilah ugi kepareng panjenenganipun Ibu Mirahati hanganti putra kinasih tumuju wonten ing sasana adicara lenggah wonten ing palenggan ingkang kacawisaken. Saosamanipun Abagus Dimas Ari Prastyo lenggah tumuli Ibu Mirahati kondur wangsul wonten ing papan sekawit. Boten kata lumpen panjenenganipun Ibu Siti Umaroh ingkang kepareng maos kalam ilahi ugi syarat sarana janggeping palakrama mahar utawi mas kawin ugi kasuwun kasempataken wonten ing sasana adicara. Dan Bapak Ibu yang kami hormati, sebelum waktu kami haturkan kepada beliau Bapak Penghulu, perlu kami informasikan untuk Bapak Ibu semuanya 4 hal untuk kelancaran dan kehikmatan acara akad nikah di pagi hari ini. Yang pertama, untuk Bapak Ibu yang membawa handphone mohon bisa di mode hening atau di mode getar. Yang kedua,
Bapak Ibu yang mengajak putra putri kecilnya disilahkan untuk bisa mengondisikan agar tidak berlalu lalang pas acara akad nikah. Yang ketiga, Bapak Ibu yang ingin ikut mengambil foto atau video mendokumentasikan suasana di kesempatan hari ini disilahkan, tapi mohon jangan sampai pindah dari tempat duduk karena beliau Bapak Sularko sudah memberikan tanggung jawab foto kepada fotografer profesional. Yang keempat, apabila nanti sudah sah, mohon Bapak Ibu jangan bertepuk tangan, tapi bersama-sama kita mengucapkan Alhamdulillah. Terima kasih atas perhatiannya. Kasinggian wedal kasumanggaken dumateng panjenenganipun ingkang winantuwing pangurmatan Bapak pencatat nikah, Bapak penghulu saking kantor urusan agama Kapanewon Kratek wedal sasono sumangga.